Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Hari ini saya mau vlog Ramayana lagi. Kangen rara vlog Ramayana. Ramayana hari ini main di Lampis Pekalongan bareng Nyu Palapa. Seperti biasa dulur, soalnya dipakai paket 20 ribuan, pakai gajah sama keong, mixer tetap Meki, aksesorisnya sapal paling murah. Kene hutan balo, gremis, pasang jam 6 sampai jam siji mau. Lokasi ini soalnya jembrot ya, abeh gak iso masuk truk ning kono iku. Oke dulur, nyedak ning ngarep. Lokasinya kok ngene ya, apa iki? Gue ke arah rollingan player-player julut mana hingga paling Jackson oke gitu lor gajah ya bay gajah double sopnya pakai keong super scoop. Lokasi ini luas dulur, tapi yo jembrot kabeh. Ngimbali kabeh mau masang. Powernya yo kaya biasa ya bae. Esok-esok nggawe crown, bottom nggae crown. Gajah nggae crest 81. Atasnya pokoknya 81 kabeh dulur. Ya rek-rek lek tengok sik creeper iki. Aja lali dulur, bantu like, komen, subscribe. Bentino ben upload aku tak vlog terus. Iki pokoknya jadwalku mbek Ramayana terus pokoknya. Sepedol ya, kan ngeleset pas menit turu itu sih aman turun ngisor mas, tak jeber no triplek mau di drum yang senengane tatona ditiru arek-arek ini. Ingin komen-komen oke sente kok aksesoris panggung itu ya apa tipe dua air ya kompres-kompres git-git itu enggak ya DPE saya jual user itu ya DPE full DPE kira nur DPE 160 itu DPE kompres single persen saat channel itu itu nur DPE itu power ya pancet nge crown back crash set file pancet SR 4371 seri ini GBL sebuah pre G sub ini kita ambil kendang ya apa di review ta podoh air ya ini kita ambil kendang yuk tapi 300 bingung rek apel apa iki ono vloge ngene-ngene ae wis pokoke ikuti terus channelku ya di like comment subscribe ya di share gak apa iki
iki kok main mungkin engko bengi. Mbek pala apa. Nang kene iki jam 2, dilut manah cek sound jam 3 terus pala apa engko cek sound jam 4 mbek rollingan arek-arek lampis. Besok main de endi ku cedhek kene ya dulur. Mane iku ning Rembos. Mari Rembos. Nang dinah, pokoknya sampai tanggal 10 Ramayana main mbek Palapa. Kene sik udan dulur. Oke dulur iki tak sepilno. Ampli kendang kabeh 300. Iki tuntune sik tuntune sak mati iki. Padha ae paling. Ya apa tuntune? Wis ngono iku lah. Drum dhewe kolektor series. Set file pancet nek kayak kendang itu iku tetep resep. Monggo cek sone tak dewek nanya dulur. Monggo tak upload neng situ emen ae. Gawe cek sone. Kene sik krimis ae. Kulo mau lokasi ne jembrot apa iku arek-arek muat apa kok kene mau. Diimbali. Sampai embong sampai nang panggung kene diimbal kabeh. Iping ki mengko buyar ya babah no piye ya. Tak sampai-sampai inilah. Oke, sekian dulur. Terima kasih. Tetap ikuti channelku Simon ID. Oke, salam.